Muni piye? Ae sing gerangke kon tekan kene. Kon nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat. Musa kadewatan nggo nyelumbat kambil. Buta pengen tinjong akhirat nyawangku tandang ana rata Mantura Prabu Baladewa. Ben. Mati. Wah. Edan Antasena. Piye? Tak cocok Kyai Nenggala mletek metu genine. Alugara, Dik. Alugara. Iki Alugara. Mau lambene sapa sing muni Alugara nggo nyelumbat kambil mon lambene sapa? Wah, jan cah kocluk tenan. Gatotkaca wonten timbalan ing Kadhawuwa. Antarja wonten timbalan. Antasena. Piye, Pakji? Antasena, piye? Mbone tak timbal iki padha karo kakang-kakangmu kuwi lho. Awakmu ing Mandura kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena, piye, Pakji? Ora penak to, ora penak, ora apa-apa sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye, Pak? Karo kowe ya piye, Pak Di? Karo si wong Ndarawati ya piye, Di? Karo Bapak Janaka ya piye, Lek? Wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Dipresani piye akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe nyeluk aku Pak Dik iki rasane kok ora memper, dimemper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Gatotkaca wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atuwa Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen pancen anakku pringgondane ngerti apa wigatine wong tuamu? Para diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan? Kabedhal dodo kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Malah nembe menika para putra kempalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dari Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Lho. Gatotkaca ya ora ngerti. Mboten, Pak. Antarja. Menapa malih kula nuwun sewu, mboten ateges kula menika mboten narimakaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi. Menawi dipun tanding kalian ngadi kula Yayi Gatotkaca Pandhawa menika tresna kalian Gatotkaca trimbanganipun Antarja. Mila menawi Gatotkaca kemawon mboten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono iki. Lho nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora, nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuamu Yayi Prabu Darmakusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Nekla Dewa mapan neng sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Ah, nek kowe takon aku, Pak Dik, ora usah dadak nglumpukke Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netra malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho. Lah kok dadi kowe ngandhake nek ketemu wis rampung ki? Ayo menggo nglegani wong tuwa, jare nek ora nglegani wong tuwa ki dosa. Dosa dengkulmu mlocot. Tegese kowe ngina karo aku, kowe nyepelke karo aku. Ora jeneng ngina, rasa nesu, rasa nesu. Mengko nek pancen Pak Dik kepengin ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan, aku tak sik ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Engko nek aku ditukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku kuwi anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa, ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu napa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pak Dik kepengin ngerti tenan, monggo aku tak ndodhok korine sanggar pelanggatan. Kowe tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe-gawe. Yo, kok kosik iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah bumine? Lho, wet-wet teng krosak iki ana ngopo Antasena? Iki ana ngopo Antasena? Antasena, dirembuk.
Loh, sapa iki nanggap jadilan? Lah kok ana buta gedhe banget. Mongko njebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Mongko pepundhenku Pandhawa nedeng mapan ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae Petana. Buta kae Petana takonono Pandhawa menyang ndi? Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpuhke anak-anak lho. Bareng weruh butane Geni Sumana kok sampean emoh maju. Mbok ya maju sik. Lho, sing enom-enom kuwi dhisik engko wong tuwa keri. Ha, kami sosolan ngene iki wedi. Anggere omonge kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta? Oh, lah ora sembodo ora oleh goleki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta jebol saka sanggar pelanggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nendi kok dadi jebol saka sanggar pelanggatan? Yo, njaluk pamit. Sing ati-ati, Kang. Buta yo pancen aku buta ingkang jebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa? Takon karo aku Dewa Amral, kowe sapa Gatotkaca? Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko Malang Kadhak ning ngarep aku? Pandhawa pepundhenku mapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok dadi kowe metu saka sanggar pelanggatan yen ngono, buta Dewa Amral iki gendak sikara karo wong atu aku Pandhawa. Wah, dalah. Yen pancen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundhenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le. Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadukku, mati derek aku barat. Kakangne ora trima. Lho, kakangne sapa? Kakangne adine. Kowe kakangne Gatotkaca jenengmu Antarja. Ora trima wong atuamu Pandhawa lak pateni lak untal dadi seni-sening wadukku. Ora gelem balekke pundhenku Pandhawa. Bali sugeng ana ing alam padhang. Trima Antarja. Bela pati sedaning para Pandhawa jajalan woh lakon sembur mlonyo awakmu barat. Adine Gatotkaca dasar Keparanyata. Sopo kowe? Kowe wis ngerti arep aku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampeyan ki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena.
Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to. Ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya hartane. Omongane nglirih wae. Sampeyan Pak Di Puntadewa. Lho kok ngerti wae. Padahake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Apa biasane sampeyan ki sok sambat angel gedhe to? Mergo ora nesu. Wo, nek nesu gedhe, iya. Mula aja sok nesu de ndak mbebayani. Nek wis gedhe semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak Di Puntadewa? Jagat ki nganti meh jomplang. Miring jagate, sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungso wae ora iso nandingi bobote Pak Di Darmakusuma. Iya. Pandhawa endi, Dik? Tok pangan po? Ora doyan. Ana endi? Monggo kowe tak critani. Ora usah wedi, monggo tak critani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Arep ngopo? Tak gawene bingung sapa? Pak Di Baladewa. Aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye? Pak De, ketiwasan Pak De. Waduh. Antasena tiba kowe. Pakde ketiwasan Pakde. Kakang Garukaca disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarta disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dodo ora iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok ora ngetoke daya kekuatanmu? Lah arep ngetoke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan nek dodone didak kuwi terus li arep ngetoke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantram sakti, cangkeme ra iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora mung kalah, leku sengit iki kok dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja mung kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku. Tak suwitani 20 taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho, butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, domongi ngayal ora. Muni piye? Ae sing gerang kae kon tekan kene. Kon nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat. Usaha kadewatan nggo nyelumbat kambil. Buta menti cung akhirat nyawangu tandang Narata Mantura Prabu Baladewa. Ben. Dumeh kowe gedhe. Apa dumeh kowe biwara? Gedene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari Nata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugara, Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor depanmu ganti gobokku Nata Mantura Prabu Baladewa. Sapa? Lek nomor depanmu ganti gobokku Nata Mantura Prabu Baladewa. Aku Nalendra Mantura. Kowe sapa kowe?
Dewa Amrak. Kowe nyumbari karo aku ya. Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe iki dadane Antasena, kowe nyumbari karo Baladewa. Kae, gerangane kok tekan kene. Kyai Alugoro, Kyai Nenggala, kon namake aku nek nganti aku tekan ning pati meguru sae taun. Cangkeme sapa ngono kuwi? Wah, jan. Heeh. Yo. Pancen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe panik karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu. Ayo tamakno pusakamu. Wah, iblis anak kepengin tinju ngakhire nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Baladewa. Mati. Wah! Edan Antasena. Piye? Tak cocok Kyai Nenggala mletek metu genine. Alugoro, Dik. Alugoro. Iki Alugoro. Mau lambene sapa sing muni Alugoro nggo nyumbat kambil mau lambene sapa? Wah, jan cah kocluk tenan. Mugo arep piye mati dening Alugoro timbano leganing atiku. Wedian ampuh tenan. Lagi ki aku weruh ana buta kok kuat nadai Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Digdaya kliwat ukur. Antasena. Piye? Kalah aku. Ha piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugoro Kyai Nenggala ora temowo. Liyane ndi pusaka apa liyane? Tak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu apa dake bendho? Kuku arepe dhewe. Pandhawa menyang Pandhawa tak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumah samurana sing iso ngembari karo kowe? Apa rumah samurana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adiku Ndarawati iblis. Dimas minggiro tak patenane butane. Dimas minggiro tak patenane. Sik. Ora do grusah-grusuh. Mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya. Kena, Kang. Ning nuwun sewu, batin ki ya diasah, ora keprigelaning lair tok, ning batine diasah. Nek keprigelaning lair, kepinteran ning ora diserta ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang diblidhuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye, Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampean mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarja ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Weh diomongi kok. Sapa Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik walat to. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten wa. Malah domong-ngomongke. Oh iki anak-anakmu dhewe kok ora entuk domong-ngomongke. Nang ngene iki rak jelas. Ngene iki rak cetha. Pakdhe wujud kaya ngono sebabe apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagat Girinata. Lho, kuwi gatine bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggep salah. Weh lah njaluk kosek. Kowe aja mangkat ning kayangan.
Nadyan kowe wong nom-nom peng-pengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata caraning kayiwangan kowe bakal kualat. Merga kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungso iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darma Kusuma. Antasena, piye Pakde? Ngamarta tunggunen Gatotkaca, ngamarta reksanen Antarja, ngamarta gawenen tentrem sarana kowe tunggu negara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatriyanmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandeng adikku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pakde, nggih ngestaken dawuh, nggih ngestaken dawuh. Wis aku tak mangkat neng kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedhene kaya ngene lak nggone gulung kayangan lengane ati. Arepa piyaine meneng, arepa piyaine iki ra tau werna-werna. Iya. Ning nyatane delon. Pakde Darma Kusuma kuwi prihatine gedhe, tapa bratane gedhe. Mula nek nesu dadi buta gedene ra jamak-jamak. Iya Dimas. Lah kae tulaten kaya ngene iki ditulat. Ora mung gasah kepinteraning lair tok, ning asah kepinteran batin kuwi ya penting, ya wigati, ya to Kang? Iya. Ora Antarja barang kuwi. Le digdaya wong mbahmu ki rajane ngula. Panggone nesu Malik Naga, nesu Malik Naga. Apa naga iku masamu ora ana sing ngalahke kok? Naga ki nek nggon film. Lho. Dimas kok tekan ndi-ndi? Wayang ki saiki aja bangep-bangep banget to. Wayang ki ya kena nonton TV. Dadi pengawalamane iki luas. Naga ki nek nggon film ki karo menungso kalah. Mula ana tim pencari naga. Iya. Dimas lindelok nang ndi? Lali aku wis suwe banget kok pisan. Mula ayo Kang, lungguh negara jumbuh karo dawing Siwa Darma Kusuma. Ya Dimas. Aja nganti ana payo-payo katemping samirana dom sumruping banyu telik Mangindrajala ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara ing Amarta. Luwih-luwih aja nganti ana mungsuh ing Kemarajal saka sela-selaning garu. Iya Dimas. Ning apa ora nglangut ing atase nunggu rawuhe Kanjeng Siwa Darma Kusuma monggo punden Pandhawa diboyong menang kayangan. Kowe ora ngerti to? Ayo tak kanthi neng arena. Arena ngendi? Iki ana limbuk cangik, Kang. Oh apa iya? Heeh. Yo do nonton karo ngrasake lelagon-lelagon sing iso gawe tentrem ning pikir. Yo Dimas aku ming kari manut. Yo Kang, nonton ora Kang? Nonton. Yo. Diwang Sukono mangadil luwih kana sasminaning sun jagat wasisaning Upadara. Paman Blasa Jenar ndadosaken kagiat raosing manahipun ingkang putra Ngastina dene Paman Harya Sangguni Popo Mrembahan Durna kepareng sumusul dhateng ingkang putra Ngastina wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada anak Prabu Ngastina estunipun kuwatir raosing manahipun ingkang bapa ing kepatihan sasampunipun maduka anak Prabu kepareng mapan wonten ing sanggar pelanggatan mongko tumuli boten medal saking pamelengan ngantos pinten-pinten dinten laminipun mila tumuli kula rembagan kaliyan Kakang Mrembahan Durna ingkang wigatos kula wantun-wantunaken mlebet ngabiyantara ngersa maduka anak Prabu Ngastina. Nedhengipun ingkang putra Alampah Tapa Brata teka kadingaring dene paduka anak Prabu nglampahi Tapa Brata menapa ingkang jinangka. Lha nadyan ingkang bapa ing Sukalima semanten ugi nggih. Kula jumadhong dawuh. Menapa to sababipun dene paduka anak Prabu Ngastina mapan wonten
wonten ing sanggar pelanggatan tumuli alampas medi menika menapa ingkang kajangka lan gadhahi gegayuhan menapa kepareng mbak bareng ingkang sejati dhateng ing bapa ing Sukalima nggih. Baduna wonten dawuh Paman Harya wonten timbalan. Kula mireng kabar bilih para Pandhawa dinten samangke mapan wonten ing sanggar pelanggatan wonten ingkang dados gegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sanes anggenipun kepengin nyuwargaken dhateng Paman Prabu Pandhu Dewayana ingkang dumugi titik lenggan samangke tasih mapan wonten ing kawah Candradimuka klunasi dhateng piyutangipun nalika Kanjeng Bibi Madrim ngidam-idam kaworan kepengin nitih Lembu Andini. Lamban menika ingkang dados sarana Kanjeng Paman Prabu Pandhu mapan wonten ing kawah Candradimuka. Lajeng kepareng paduka nuwun sewu menapa uyung-uyung anyeng kuyung dhateng gegayuhanipun para Pandhawa supados sakmangke ingkang paman saged mapan wonten ing kasuwargan. Oh inggih, Gen. Menapa lekas paduka ngados mekaten menika nyengkuyung dhateng gegayuhanipun para kadang-kadang paduka Pandhawa. Anggenipun enggal kasembadan nglenggahaken sinuwun Prabu Pandhu Dewayana mapan wonten ing kasuwargan. Babar pisan sanes niku ancas gegayuhan kula. Nanging panjenengan prisa piyambak rina panteraning dalu ingkang kula gayuh kejawi kula menika saged nyumurupi para kadang-kadang kula para Pandhawa menika ngatang-atang dadi bathang menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang gesangipun Duryudana menika mboten badhe ayem mboten badhe jenjem tuwin mboten badhe jenak miwah kepenak anggen kula lenggah dambar ke Prabuning Ngastina mila gandeng samangke Pandhawa nedheng lampah tapa brata. Kula nyuwun dhateng pangwaosipun para Jawata supados samangke kasendalo mayang babar pisan para Pandhawa supados sumusul dhateng tiyang sepuhipun mapan wonten ing neraka Yamani. Nyawa-nyawa jimat kula menawi tetela mekaten cocok kaliyan menapa ing sampun kula aturaken lan ingkang ginebeng wonten manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Ginanipun menapa paduka nyengkuyung dhateng para Pandhawa jernyatanipun sedaya sami nyebat menawi Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil darah, tunggil daging nanging tumrap paduka anak Prabu Ngastina. Kula saged ngupamakaken Pandhawa menika satru mungging cangklakan. Mila menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, Pandhawa tasih cetha penyawanganipun. Paduka anak Prabu mboten badhe saged eca, mboten badhe saged tentrem anggenipun lenggah minangka dados nalindra ing Ngastina. Semanten ugi ing Bapa ing Sukalima, Nger. Menawi tetela gegayuhan paduka anak Prabu menika kados mekaten, kula namung nganyengkuyung. Mugi-mugi menapa ing dados pandonga maduka dhateng ngersanipun para Jawata tinampi dening pangwaosipun para dewa. Saengga dewa ngudanani panyuwunipun anak Prabu Ngastina saged para dewa anyupet dhateng yuswanipun para Pandhawa dumugi dinten sakmangke menika kemawon, Nger. Baduna wonten dawuh Paman Harya Sengguni. Wonten dawuh mboten dangu malih kula badhe ngawontenaken suka parisuka. Kula badhe ngucapaken syukur dhateng ngersanipun para Jawata. Menapa sababipun dene paduka paring dawuh mekaten? Panyuwun kula dipun udaneni dening Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga ingkang sampun munjuk atur ngersanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah lan dinten mangke miturut ngendikanipun Sang Pandya Permoni ing Dandang Mangure. Kadang kula Yayi Puntadewa nembe katimbalan sowan wonten negak wonten Kahyangan Suralaya ingkang wigati badhe kapatrapan pidana saking Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Paman Plasa Jenar. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya pinah yo ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Nyarengi angin ingkang mlebet wonten ing sanggar pamelengan. Kacarita rawuhing Sang Hyang Permoni ya Sang Pandya Betari Durga jelek wonten ing sanggar pelanggatan karya kagiat nata Ngastina Prabu Duryudana.
Ngastina Maha Prabu Duryudana alon nangandika duh arine ingsun Warakudara den kapareng kene Hyang Sarawu Paduka Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pone Hyang Dandang mangure Tampanana ya kula Duryudana kula pundi jimat Pandya Betari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ate sengkuni tak tampa gadi lega leganing atiku ora liwat pangestu Tampanana inggih kula tampi dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ngastina dene Paduka Kanjeng Hyang Permoni kepareng tedhak wonten negari Ngastina Hyang kula nyuwun dawuh kados pundi pawartosipun anggen Paduka sampun kepareng udaneni dhateng panyuwunipun ingkang wayah ing Ngastina Duryudana tak ambali kang dadi pangendikaku marang sira kula putuku negara Ngastina yen to dina samengko panyuwunmu ndak aturake marang Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jatimurti. Lan apa kang dadi panjalukmu dituruti Sang Hyang Bathara Guru? Dina samengko Sang Hyang Bathara Guru wis putusan kawan Hyang Pikula Narada. Ya kuwi nimbali kawan Puntadewa supaya timbali munggah ning kayiwangan. Wondene wigatine Puntadewa bakal diluputake merga nganggo asma Puntadewa sarta nganggo gegelung keling. Kono kena diarani yen to Puntadewa ora bakal bisa selak meneh. Puntadewa bakal mancing ana ing neraka ya maning ngancani karo gerangane ya kuwi Prabu Pandudewayana. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bingah ingkang tanpa upami. Manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Ning wanti-wanti ya kula kaya aja lali. Supe babakan menapa? Nalika semono kowe wis tau tate matur kelawan aku yen to aku ngudaneni panyuwunmu. Kowe kudu tetep marang apa ing mbok ucapake marang ngersane Hyang Dandang mangure. Yen to besok ana ing jroning Bratayuda upama kowe kampuping Rana Madyalaga, besok upama wis entek umurmu tegese wis entek tulising Duryudana ning jagat. Ragamu dadi panganing para baju barat, sukmamu dadi balaning Betari Durga ing Dandang mangure lho, Nggir. Pawan wonten dawuh dos pundi? Pun disagui mawon. Wong mati niku sesuk krasa napa? Perkara swarga apa neraka niku wong urip niku ora iso ngarani, dijangka-jangka kaya ngapa? Wis tumindak apik ning kala mangsa sok kejeglong dadi sarana nggone nyemplung neraka. Tumrap kula neraka le swarga niku rasa digagas. Panjenengan sampun kirang menapa? Mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngastina. Derajat pangkat boten kirang bebasan Nalindra Sugih Bandha Bandhu. Sugih Bandha Nalindra ingkang Sugih Brana Picis, Sugih Bandhu Paduka menika Nalindra ingkang Aba Balaraja. Sinembah dening para Nalindra sak jagat. Kasuwargan sampun ngrinegem wonten ing asta Paduka nalika sugeng wonten ing alam padhang. Perkawis benjang panjenengan mapan wonten ing neraka menika tumrap kula nuwun sewu menika petanganipun benjang menawi sampun seda kemawon nggih. Nggih. Menawi cara mekaten Pandya Betari. Piye kula Duryudana? Sineksen jagat saisinipun menawi Pandhawa saestu pejah wonten ing kayiwangan Suralaya. Pejahipun Duryudana benjang sukma kula dados balanipun Pandya Betari Durga. Ragane Duryudana menggo bancaan para baju barat. Patobat dagat nekseni lho Nggih Duryudana. Menawi perlu mboten namung anak Prabu Ngastina Pandya Betari ing abdi pun mate Sengkuni uga upata kados mekaten menika. Tobat Sengkuni nggonmu bekti lawan Duryudana ora mung ana ing jagat. Nanging nadyan mreng mrapteng delahan kowe tetep tuntat karo laku jandraning Duryudana. Syukur yen ngono aku nekseni Sengkuni. Kakang Drona, pripun Dewate? Sampeyan sumpah mboten. Ketoke kok mboten ketoke.
Nek ngonten sampean ora lahir batin. Lho, perkara kadonyan niku beda dipatih sampun ngantos meksa dhateng kula. Ora sandadak mbok peksa patih Harya Suman. Kabeh kuwi duwe penemu dhewe-dhewe. Inggih ngestaken dawuh. Lan dadi ngertimu ya Duryudana. Nggih. Dina samengko ora mung Kuntadewa ingkang ditimbali ana ing Kayangan Suralaya. Nanging klebu Pandhawa 5 cacah uga tinimbalan sowan ana ing Kayangan Suralaya. Mula dina iki Ngamarta komplang. Ngamarta suwung ora ana sapa-sapa. Ora ana ingkang lenggah dampar negara ing Ngamarta. Mula Kang Sangga kuwi aja nganti Ngamarta iki tiba ning tanganing para Nalendra sakliyaning Duryudana. Ngamarta kukupen ger, kukupen lenggah ana kowe minangka dadi Nalendra. Negara Ngamarta lan Ngastina dadekno siji. Yo istaken dawuh. Paman Blasa Jenar wonten dawuh. Dinten samangke kula aturi ngetabaken para sata Kurawa. Ngamarta dados setunggal kaliyan negari Ngastina. Diblengket dadekke siji. Mumpung Pandhawa mapan ning Kayangan Suralaya, nek ngestaken dawuh pangkat kula benjang menapa dinten iki uga mang budal ngetapake para sata Kurawa. Salajengipun kula nengga dawuhipun Pandya Bathari Durga. Ora sandata walangati kang dadi penggalih mulya kula putuku cah bagus. Eyang Modandang mauring bakal ngawat-awati laku ning para sata Kurawa ngene bakal mlengket negara Ngamarta kelawan negara Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe ora usah dadak jengkar saka dampar. Ora usah dadak jumangkake suku ngrembyahake asta cukup lenggah ingkang prayoga. Mengko bakal kasembadan apa kang dadi penjangkamu? Nggih, ngestaken dawuh Begawan Durna. Oh, kula wonten dawuh Pandya Bathari. Aja nekake laku ning para sata Kurawa watawatana ya Kumbayana. Oh inggih ngestaken monggo sareng kaliyan kula Pandya Bathari. Tilamun katututan
lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelar irawang ngaglah nggergancang kaya ndha mentang kaya gendhewa ora panglingki anakku lanang Antasena. Heeh Pakde. Pakde Kartomarma ya dasar para nyata Antarja. Inggih wa kula ingkang putra pun Antarja kok nggawa wadyabala gelar sepapan Kurawa ora pangling gendera rontek tumbake nganti kaya jati ngarang. Arti ndak endi Pakde? Antasena piye? Wale-wale apa? Lakuning para sata Kurawa kuwi bakal ngrondani negara Ngastina. Goroh kowe. Iki dalan siji-sijine sing temeka negara Ngamarta. Monggo aku kajibah supaya ngreksa negara Ngamarta. Dadi nek Pakde pawadan utawa alasane arep ngrondani negara Ngastina kuwi kleru. Tak bedhek yen penget yen bener aja minger, yen kepengkok aja menggok. Kowe arep ning Ngamarta to, Pakde? Ya ora. Merga krungu negara Ngamarta kuwi para Pandhawa ora ana. Wekasan Ngamarta kumplang. Ngamarta kumplang Kurawa duwe niat arep ngejeki negara Ngamarta. Ya apa ora? Lho. Edian lah kok bener kabeh pambatangmu. Mula aja sok ngapusi karo aku tukang ngapusi kok dapusi. Rumangsamu. Ayo bali. Lho, bali piye? Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, bali ning Ngastina. Kowe ora bali aja kakon dosa. Kepeksa anakmu Antasena wani karo Pakde Kurawa. Yen ngono kuwi dadi palangi Kurawa nggone bakal mlengket negara Ngamarta. Mestine ngono, wong iki negara kuwi durung ditinggal mati karo para Pandhawa. Aku didhawuhi supaya ngreksa negara Ngamarta. Nek ana wis sing argae rusak, gedine bakal bedah negara Ngamarta. Kena bedah negara Ngamarta ning iso bedah dadane Antasena. Walah dalah. Wah, piye? Edan Antasena ki wong sak penake dhewe ngomong areng apa? Wani karo pakdemu sing tawet dene apamu? Ora minggat dibantanganmu kene marganing patimu. Aja mbaka siji, kroyoken Kurawa legane atiku ora bakal tak tinggal ucat. Terus si Mas ya.
jamu. Mrene. Aduh. Caetan. Maju perang kok malah mundur nibani makne cilik. Coli man. Coli-coli. Ula sengaja. Ora sengaja. Maju lekane ajeng bantu ale Kakang Kaltomalmo Kakang Cultayu. Heeh. Jale sampeyan iku nuwun sewu lambene wong tuwa iso digugu. Kok iso muni ngono? Sampeyan sik ngomongi kulawa nek ngamalta cuwung coba. Ngamalta laono coba-coba ayo padha diblengket negara ngamalta. Sing umum kaya ngoten mau coba. Aku Seka coba. saka Pandya Betari Durga. Jan iki mang tiliki. Anak-anak Pandhawa ijik do gleleng-gleleng. Antasena, Antarja, Gatotkaca. Kulawa bubal lho kalu-kaluan. Kaltomalmo nggawa tumbak. Antasena kok ditumbak? Antasena sambil mledhek kuwi lha apa-apa ya? Kok pamel ditumbak jajane gleleng mawon. Kaltomalmo candak tumbake disaut duantil nggon lai plek suarane mak kelotak kula wis modal cah kae. Gletak candak silahe jebleske lemah bablas. Cultayu. Sapa? Cultayu. Sapa? Cultayu. Sing cetha to? Surtayu. Lah kene iso. Maju. Heeh. Ketemu Antarja. Polo ale Antarja. Kowe maju. Lekane ajeng gleleng man. Amok cula mlata, jauh mlata ora ngerti Gatotkaca cekon dhuwur nimbles silah kula. Klothak. Kula glangsal jambak sil candak silah kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe ulih. Sebabe Mesti diuntil gulu kula. di apa? Diuntil. Diuntir. Diuntil. Kula munggah dhuwur banget duncalke. Lajeng aja nibani sampean. Oke papan jembar kok iso pas. Kula lajeng aja. Mesti kowe nembung Gatotkaca. Mbok cumpah. Ola, jeneng wong gelut niku ora ana kok Kang Cenan.
Lah ono kowe engko ngantem aku ora pati ololo ngono lah ono. Candhake aku dundalke tiba teng sampeyan nibani sampeyan. Wo kula jan ngucap alhamdulillah. Kuwi karo makne cilik kok kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun man kula dimanggaken man. Boten sah blengket ngamalto apike bali mawon. Niku wong telu niku algojone ngamalto isih do ulip kabeh. Antaséna Antarja Gatutkaca nek sampeyan ajeng maju mangicipi kepelane Antarja Antaséna. Pun ngoten mawon. Ah. Yaman didit 5.000. Lho. Arep ngopo? Tuku eceh. Apa? Eceh. Eceh. Estet. Engko njaluk aku sing bayar. Yaman tok ngapuji e. Yaman niku wis tau kula dikon madang kabeh terus minggat. Asalahe kok mangkel aku. Pun. Kula njaluk sing, Man. Kalih obat Lho. niki lho diantem Gatotkaca timbles menyonyo. Nyo, tampanana. Iki salep ploso jenar rampuh. Oleskan sebelum dipakai. Lho, iki klerun iki nggon aku. Patih kok cacane kaya ngono. Ngono kok patih cengkuni lho. Aja keri nang ngesak ngono lho. Sapa sing urung maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Mong suwe. Rene to, nek omongan ki ora ning jero. Ning jaba men ketok. Nah, ngono ra ketok. Mok susu Suramrata, jaya mrata imbang yen padha-padha. Sumbari. Oke. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae, Man? Antasena. Wah, nyuwun ngapunten. Nen Antasena kula rawani. Rawani merga bocahe ndugal kewarisan. Tur dasare Antasena niku diayomi dening para dedewani. Mula nek kula mungsuh Antasena nyuwun ngapura kula rawani. Liyane Antasena, Man. Liyane Antasena. Antarja. Nah, loro niku kula rawani. Antasena Antarja loro rawani. Memergane Antarja niku nuwun sewu niku mbahne rajane ngula. Nek nganti kula wani karo Antarja nesu wadul mbahne ula sak donya dikrike goleki kula kabeh. Kula madang ketemu ula. Kula turu parani ula. Napa mboten gegerisi? Oh iya ya. Lha nggih, mula kanggo pikiran nek arep gelut kanggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Oh, dar tenan. Ah iya. Loro kuwi rawani. Rawani, Man. Sing iki mesti kowe wani. Sapa, Man? Gatotkaca. Nah. Lha nggih telu niku kula rawani. Ora jane aku tak takon, wanimu ro sapa? Nek wonten wedok, Man. Oh. Ana meng wedoke aku wong tuwa geliyak-geliyak. Nggih salep. Ora. Senengane ra. Amo Suramrata jaya mrata mamang semikir trajakelan. Monggono nggawa plinteng tak plinteng kae. Mlaku kok yak-yakan. Makne jadi disampar sak penake dhewe, ora menang tempilingi sirahmu. Antasena. Piye, Pak Dik? Salam perdamaian. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku ngelegani mak cilik Sengkuni. Aku didhawuhi supaya ngajar kowe, ning jelas aku rawani to. Ha iya. Mula aku tok mrene. Heeh. Aku tak takon
takon kakak karo kowe wah aku malah deg-degan aku merasa oleh ngomong ki malah ngampet ambegan aku santai wae apa pancen aku omongane kok kaya ngene aku arep takon sing nguncalke Durmagati masa Kakang Garukaca tulung aku tak ketemu karo Garukaca aku wedi siji loro gawe aku wedi banget ngene kebablasan lah mula aku tuntunan Garukaca kon mrene ya Kakang Garukaca goleki Pakde oh iya Kang oh goleki Pakde sapa Pakde Citraksi lho ndengaren goleki aku embuh aku adu arep kono ora gelem kok mungsuhe njaluk kowe njaluk tak gimer ndase ndaseno piye kowe aja salah ucap aku ora njaluk digimer ndase iki mung perkiraane Kakang Garukaca kowe ora usah kuwatir mama tratap aku ya suwe ngono wae Siwa kowe pancen bocah sing nganga tuntun Kang ngajar ora ngabekti karo wong tuwa inggih bekti kula apa tak ndandut ora karo Garukaca kok ngerti ndandut tak tampa inggih sing nguncalke Durmagati mau kula kok iso bener Sengkuni pancen kula paske nah Garukaca wonten dawuh aku njaluk tulung aku tulung gawanan mumbul terus uncalno penerno Papate Sengkuni mekaten sik tak salin ceklek oh iya karo tak nggembol maejan men bobote rada antep iki aja kleru lho mboten didipaske Pate Sengkuni tak tinggile cengele nuwun sewu kok sami mboten remen kayane yang Pate Sengkuni Sengkuni iki cangkeme elek wong tuwa ning ora idep isin pendak-pendak ming kongkonan njaluk ngapura telakku sak kongslet tulung uncana pasna Sengkuni oh iki saken jauh yang mari bergoyang mabur tuncake kok bledek ada Cit mrene nggih ya waduh aku tak takon karo kowe mungsuhmu sapa Gatotkaca man asli sumpah Gatotkaca kowe dikapake Gatotkaca tanpa taliwara kula lagi arep nantang candhak sirah kula digo munggah terus diuncalke nyunyun ngapura nek tibane bener sampean
Gusti, aku tak takon. Ana wong ning dhuwur kok iso ngoyak iki kok ngendi? Monggo aku wis weruh lho. Kowe banter banget sekondur, aku wis mlayu ngulon, kowe melu ngulon, aku mlayu ngetan, kowe kok melu ngetan. Kula ora ngerti mbok menawa niku aji-ajine Gatotkaca. Sumpah kula ora jarak. Yakin sumpah. Kula niku jane arep niba, ngulon wae ngajeng niba. Ning kok kaya ana kekuatan sing ngenggokke kula kok kaya ana bisikan cengel ngoten niku. Ilmu hitam. Wedhus ya. Asli man, mboten goro kula. Dadi Gatotkaca sing nguncalke kowe. Nggih man, gugu karepe dhewe. Putu kok nganti kaya ngono. Kowe wani daksya karo anakku Citraksi, tuwa do tuwa Gatotkaca. Hatiku kok enggak enak. Kakek-kakek Patih Sengkuni mesti arep mbales aku. Iya. Nek ra prayitna ngati-ati. Saka dhuwur clorot-clorot bacok modare. Yang Patih. Iya, nggih. Aku tak takon, Citraksi mau apa tak uncalke miturut karepmu dhewe apa Citraksi omong apa? Siwa Citraksi dawuh kalian kula. Heeh. Kinen ngumbulaken kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Mandel ora. Menungsa kaya ngono kok arep ngapusi, wong dhek rupane ra iso ngapusi kok. Nggih. Wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Panjenengane Yang Kula, Yang Patih. Kudune putu karo mbahne ngabekti. Aku jaluk tulung. Iya. Kawanan mumbul pasna Citraksi rak walese. Nggon bun-bun ya nggih, nggon bun-bun. Men jemblong, men modar wong. Menika putra panjenengane ora peduli. Aku ki diwaneni karo Citraksi ki ora pisan ora pindho. Jaluk tulung coba. Iso pas ora nggon sirah tak gejlike nganggo tungkakku. Lho iki kesaken dawuh. Iblis. Cit, ya. Ngerti nek arep tak bales wong limpat seprapat jagat. Wong limpat seprapat jagat wis tamat niku ping kula dadi kula ngerti papa semon panjenengan arep bales arep ora niku kula wis paham. Nggih ta? Kok gegerku macrek. Mungsuhe bendho. Aduh. Untung kena lenga tala. Nek ora kena lenga tala mati tenan. Lah nggih padha kula ya kena lenga tawon. Ha iya. Nek ora kena lenga tawon rekoso rek. Mundur anak-anak Pandhawa angel dikasih.
carian putra lamun kawekasan risang geni maya Wisnu Pradena Kang iya Dimas bener ngendikaning Siwa Darma Kusuma Ngamarta Kumplang ki akeh sing padha kepengin ngejeki negara Ngamarta iya mula aja dikendhoni ayo kepara dikencengi nggone ngawat-awati negara Ngamarta yen ana klesak klisiking kawula ana kekuntukaning para kawula ing padha glenak-glenik perlu ditakoni Kang duwe karep apa ya Dimas ayo dipageri sing bibit negara Ngamarta Dimas Antasena pun kakang mung karimanut karo kersaning sira Yayi Antasena miat langaning kalangiwana gelar pandaan muncar
lir kekonang surem sorotetan madang Om Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra punapi di ingkang sekawit Kakang ulun suwuni tulung supados samboyong dhateng pun Puntadewa nanging sabab menapa dene Puntadewa mboten sowan nanging malah kadangipun sekawan Werkudara Janaka menapa dene kembar mugi dados ing kawuningan ingkang awit saking Werkudara anggenipun nalika semanten ngaturaken pitakonan ingkang mawarni-warni dhateng ing Raka Siti Pangudal tumuntun Werkudara paring dawuh bilih anggenipun miji sowanipun pun Puntadewa menika adiguru namung wakil ingkang Raka Siti Pangudal mila adilipun Puntadewa ugi boten sowan wonten ing kayiwangan nanging namung dipun wakili kadangipun sekawan menika di Kakang Narada mekaten nggih monggo miturut ingkang Raka Siti Pangudal menika sampun satraju ing nami adil dene paduka mboten tedhak piyambak wonten ing sanggar Pelanggatan Negari Ngamarta mila sowanipun Puntadewa ugi dipun wakilaken kadangipun sekawan mboten dados menapa Kakang ingkang baku piranganing Pandhawa sak pirangan sampun sowan wonten ing kayiwangan nggih tumuli kula aturi paring dawuh lan amiji dhateng sowanipun Werkudara sakadang Werkudara nggih Arjuna kembar padha raja saprapta kita yo slamet tekaku pangestu paduka pukulun winantu ing karaharjan punika pukulun wilujeng nering sambi kala sowan kula aku ngaturake basaku katura iya Werkudara ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana monggo dhisik nggonku bakal nampa pangestumu merga pangestune wong sengit pangestune wong ora seneng ora bakal ndayani apa-apa sarta nggonmu nampa kelawan sembahku mangsa borong harta tampa lahir batin ya kono ora ya ora apa-apa rada bocah kok pintere ra jamak-jamak ngatas-atas Lidi Kakang Narada kasinggihan mekaten kita ngerti apa to sababe dene Puntadewa ulun timbali ya aku wis ngerti saka sapa saka Narada kakekku Kakang Narada punapi kula sampun dawuh bilih paduka Kakang Narada sampun ngantos waloka babagan perkawisipun Puntadewa kula timbali wong nyatane kula dioyak karo Werkudara mboten namung ngoyak ning uga nyepatani kalian kula arep kaya ngapa niku kula niku ya wedi karo sepatane Werkudara nek nganti mandi kula mboten kapitunan mekaten Kakang nggih tumunten ngatimbalana ing salajengipun di apa to yen pancen kita ngerti keluputane kadang kita siji nganggo jeneng Puntadewa loro Puntadewa ngagem gelung keling bab perkara loro mau nggonmu ndakwa keluputane kakangku mangsa borong jer kowe wong kuwasa wong duwe panguwasa mula yen to ngluputake lawan titahmu manut karo petungamu mula perkara iki ora tak gawe sabab ning sing tak gawe perkara teka sampeyan kuwi dadi dewaning para dewa Bathara Guru kuwi dadi makuthaning para Jawata disembah dening titah sak jagat lha kok dadi kelakuanmu kaya ngono kowe nuruti karo wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa tumuli mbok turuti kekarepane kanthi sarana kowe nimbali karo Puntadewa ing pangajab supaya Puntadewa bakal mbok patrapi paukuman nganggo pawadan keluputan sing golek-golek kaya ngono kuwi apa jeneng adil kaya ngono apa jeneng wis satraju karo jejering dewaning para dewa ingkang mangreh kayangan Suralaya Werkudara apan keluputane kadangmu ngagem asma Puntadewa lan gegelung keling mau ora bisa di ngapura yen pancen Puntadewa mbok anggap luput aku wis tau tate matur karo Narada kakekku kena ngopo ngono ngluputke jeneng Puntadewa lagi saiki nggonmu ngluputke Puntadewa nganggo gelung keling lagi saiki kena ngopo ora nalika Puntadewa diparingi jeneng Puntadewa lan nalika gelung mau digelung dening Babu Kunthi kena ngopo ora mbok luputke teko lagi saiki nggonmu ngluputake karo kakangku Puntadewa wah jroning nggonmu ngluputke kelawan Puntadewa iki aku ngerti ana kekarepan ingkang siningit ning jroning atimu
Mula ora usah dadak kowe kanthi pawadan sing werna-werna. Saiki gagi paringa dawuh arep mbok kapake aku sak sedulur iki. Aku mengkari manut. Ternyatane aku titah. Nyatane aku menungso, dewa sing paring penguripan karo Werkudara. Dosa apa sing bakal dak sandang yen nganti aku wani nduwa kekarepane guru akekku ya sesembahanku. Bathara jagat giri pratingkah paringa dawuh sing cetha. Ora usah dadak wigih ringa-ringa. Bathara Manikmaya. Miat langening kalanggiwan agar pandan moncar tinon lir kekonang sumsara tetahan badan kasoran pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Rada punapi cetha titis aturipun Werkudara. Mila ampun ngantos baen-baen nganggep dateng pun Werkudara. Terus pundi? Kebuka kewiyak wadinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Ing mekaten kula badhe waloka lan pun Bratasena. Kula semanggaken menawi paduka mboten lingsem kula semanggaken. Werkudara, nggih. Pancen kepara nyata apa kang dadi atur kita. Ana titah ingkang kepingin sarta duwe gegayuhan Pandhawa sirna. Mula kang saka kuwi ulun tumuli ngudanane apa kang dadi pamutahe titah mau. Aku wis ngerti, ora usah dadak mbok kekalang ngrembugmu lan ora usah dadak mbok kandhakake. Sapa titah sing ora seneng karo Pandhawa? Satane sapa sing matur karo kowe? Aku wis ngerti kabeh. Sira kulup wayah ulun Werkudara wis ngerti. Ya, sak banjure kita kepiye? Yen pancen kuwi dadi pemarming titah sing njaluk patine Pandhawa. Aku ora bakal selak urip ngenteni apa. Sing dinteni mung mati sing becik, mati sing sampurna. Gandeng saka pitunganku mati dibanjut dening sing gawe urip ya kuwi Bathara Guru sing menehi penguripan karo titahe. Kuwi mati sing sampurna. Aku sak sedulur iki patenana yen pancen bakal mbok patrapi paukuman wenana paukuman sing abot. Werkudara. Aku malah kaya ngono tembangmu iki piye? Ya wis ben. Ora usah melu-melu. Yen pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Paukuman sing abot dhewe. Paukuman sing abot contone kepiye? Cemplungno aku ning kawah Candra Dimuka. Dimeninggal tekaning pati. Wah, aku ikhlas sak sedulur. Janaka kembar ora bakal wani munjo atur ning aku wani matur karo guru kakekku. Wis gage, aja nganti jigo perkewuh kang dadi penggalihmu. Aku njaluk hukuman sing abot, hukumane cemplungno ning kawah Candra Dimuka. Wah, Werkudara iki bocah piye? Perkencong warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe lah. Piye to, Ngen? Kawah Candra Dimuka ki panggodhoganing sukma ingkang nandhang keluputan. Lah kok malah kita njaluk kepengin dicemplungake ning kawah. Panasing geni Candra Dimuka kuwi 1000 panasing marcapada. Lah kok malah kepengin dicemplungke ning kawah. Wah, ya wis ben. Wis tak niyati. Kanthi cara mengkene bakal ketekan penjangkaning Werkudara. Kita darbi penjangka apa? Kuwi dudu perkaramu, dudu urusanmu. Kuwi urusane Werkudara, perkarane Werkudara. Ya to yen pancen kaya mengkono, ulun bakal dawuh Sang Hyang Yama Dipati. Kene nyemplungake kita ana ing kawah Candra Dimuka. Ora usah dadak dawuh karo Yama Dipati adiku terus tak gendonge aku tak nyemplung dhewe ning kawah Candra Dimuka. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katuluwu kirmo yak mayik saking Tias Baliwur. Ta bocah kok kaya ngono lho. Tetek sentosa kaya gunung waja atine si Werkudara. Kakang Rada, prapi?
sampun perkawis menika malah sampun paripurna. Tegesipun paripurna Pandhawa sekawan sampun pejah wonten ing kawah Candradimukha. Panjenengan ya kebangetan nuruti karo pamuthahe Betari Durga ya. Lah pamuthahe Betari Durga menika ala elek panjenengan iso ngudaneni menika rak panjenengan Pak Sami kemawon mboten dahar nangkane ning gabul pulute. Bejo cilaka bungah susah kepenak lan rekoso kula ingkang badhe nanggel. Kula tunggak waru godhong dadap tegesipun mboten melu-melu mboten melu nggarap. Nek wonten menapa-menapa kula aturi nyangga piyambak Adi Pramesti Bathara Guru. Wah. Kutha Pandhawa tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta. Wah, kaget aku. Wah, lah kok ana buta gedene semono mlebu ning Bale Marti Kunda Manik nganti ngrontoke usuk. Pripun, Di? Menika sinten, Kakang? Aku lho piyambak mboten mangertos. Panjenengan menika kudune luwih pana, luwih cetha. Luwih pertitis nggone nyawang kalian yaksa menika. Lah kok dadak takon lho. Wong Mastuna Sidam Skaring Bawana Langgeng. Ana yaksa kita sapa? Aranku Dewa Amral Bathara Gulu. Dewa Amral ya. Wigatine apa dene jeneng kita? Teka munggah ning kaewangan wis mangabad-abad uripku ning alam padang. Aku kepengin ninggalo tekaning pati mula ora ana sing iso nyampurnakke lawan patiku. Tumuli aku duwe penemu munggah ning kaewangan sampeyan sing menehi penguripan nglawan aku sirnakno aku patenono. Supaya enggal mancing ana ing kasuwargan uriping Dewa Amral ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kakang Rada, punapi yaksa menika nyuwun pejah. Pejahi. Apa jare Pandhawa ora lupute dipateni kok. Buta sing kepengin njaluk mati ora dipateni mriko. Menika jenenge mboten adil. Nai ngaten kula kedah mejahi dhateng yaksa menika. Wong nyatane njaluk ruwat ya diruwat. Yaksa, ana apa? Yen kita kepengin tekaning pati, ulun ingkang bakal nglebur lawan jeneng kita. Ayo, aku leburen. Ning kosok baline. Ora iso nglebur karo aku tegese ora pantes dadi dewa ning kayangan aku sing ora trima guntur geni guntur angin. Sirnakno yaksa iki Dewa Amral guntur geni guntur angin. Pripun? Guntur geni guntur angin kok men nginjen rak. Mboten purun tumama teng awake. Buta menika dados pundi? Teko elok temen Kakang, guntur geni guntur angin mboten purun tumama dhateng badanipun yaksa menika. Arataya. Ayo menika salukaning para kuna sampun badhe nemahi. Sapa sing nandura wahyuning bakal sirna, sapa sing tandurane ala tukule ya ora bakal becik. Sapa sing tandurane becik tukule ya mesti bakal migunani. Lah menika. Panjenengan sampun tumindak mboten prayogi. Tumindak menapa? Nembe kemawon lakon kok takon lho. Menika mboten wonten sambung rapetipun kaliyan lelampan menika. Sing kandha sapa? Panjenengan menika nuwun sewu. Merga nuruti karepaning Betari Durga lah kok dadi mamak mumuk nuwun sewu mboten cetha paning Alpadiku Adi Pramesti Bathara Guru. Menika mangke kayangan geger lho. Cis Trisula tampanana mbara gage tibakno bulur. Pripun? Si es pripun? Cis, cis pripun?
Kemomo lho mboten. Mboten Kakang. Ora saya pusaka kadewatan sing ampuh dhewe Cistri Cula Ratu Mama iki dadi apa kaya mangkaken. Aduh. Yaksa, aku ora iso ngruwat kelawan jeneng kita. Ora iso ngruwat karo aku. Mboya bisa kowe sing tak ruwat. Aduh mati. Bathara Narada ora wedi. Ora wedi. Yen Bathara Guru ora weruh mergane kakabetan tumindak ala. Mula paningale ya peteng. Ning nek ulun ora. Kok iso dadi gedene semono iki mbak aku njaluk. Njaluk apa? Carane piye supaya iso dadi gedene semono kuwi? Iku dudu perkaramu. Wis kana dioyak. Yen perlu dikapokke tumindake pancen nalisir saka angger-anggering kautaman Dewa Amral. Yo, Bathara Guru ya aja mlayu e. Kresna tan tulusa anyokring mring Sang Resi Jahnawi Suta Setyaki wonten timbalan tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna yen kadang-kadangku para Pandhawa ninggal negara Ngamarta. Lho, kemudian Pandhawa nilar negari Ngamarta. Iya. Tindak dhateng pundiran wigatosipun menapa? Pun Kakang dhewe durung bisa mangerteni. Mula pun Kakang tumuli nganti kelawan sira yayi. Kadangku ngarep borosi supaya tilik marang karan negara Ngamarta. Nah ingaten Prabu. Sawi kula dherekaken ninggal rawuh wonten negari Ngamarta. Dimas Harya Setyaki ya, ayo digelak lakune budal marang negara Ngamarta. Wah, Yai Kresna aku sing teko Yai. Waduh hatiku di. Koko Prabu ya. Melajar wonten menapa? Yai kadangipun Kakang. Pun Kakang niatku bakal sowan ana negara Ndrawati. Nanging kepasang Yogya katujuh ingin udiripun Kakang pinanggih kelawan sira Yayi ana ing marga. Siadhar tedhak menyang endi? Badhe sowan wonten negari Ngamarta. Lah, kowe tak kandhani, Yen to dina iki negara Ngamarta jebol. Lho. Sababipun menapa? Kresna. Aku krungu kabar tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Yen to kadangku para Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan. Nalika pun Kakang prapta ana negara Ngamarta, aku takon karo anak-anak Pandhawa apa sababe Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan. Gatotkaca Antarjata ora iso wangsulan dumadakan ora kanthi kenyono-nyono. Sanggar pelanggatan negara Ngamarta jebol. Ana buta ingkang gedhene kliwat ukur. Miturut kabar Pandhawa dipangan karo buta kuwi Kresna.
sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Kresna ulun nampa. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Baladewa ulun nampa. Wonten menapa Pukulun teka mlajar-mlajar? Semu kami gilan. Ngantos dumugi wonten ing jagat padang menika keparengipun Maduka Pukulun Kresna. Kula wonten dawuh. Ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger. Lho. Geger sababipun ana yaksa ingkang ngrusak kayiwangan. Yaksa ingkang kliwat ukur. Jaluk ruwat nanging ulun ora isa ngruwat lawan yaksa. Tumuli yaksa mau-mau ngruwat lawan panjenengan ulun. Yaksa menika wonten badhe ngruwat Pukulun Sang Hyang Jatimurti. Iya, kaya mengkono Kresna. Kula aturi seminggah. Kula aturi seminggah. Butanipun kados menapa? Kula ingkang badhe nandhingi Pukulun. Wis. Kresna, wonten dawuh. Kok kowe arep nandhingi buta kowe iki? Saarti kowe ora taku bereng to? Kula ingkang badhe nandhingi. Setyaki rasa melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iki. Iki rembukane wong tuwa karo adhiku. Oh iki ngestaken dawuh. Kok arep nandhingi buta iki karepmu piye? Kok Prabu piye? Sampun ngantos ngembe kalian kula ngias dhateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ratri Mas pausaken kok Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku karo adhiku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Laturi Mas pausaken. Setyaki, wonten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek ndi runtang-runtung mau loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki piye? Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhe ra Ndarawati nang loro. Sampun boten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedhap kemawon lajeng alit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu. Ngaten. Karepmu piye? Kok Prabu Ratri seminggah yaksa menika kula ing badhe mapakaken Prabu. Bangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ana buta padha karo aku sapa takon karo aku Bala Srewu kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata. Aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalian panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tawedeni apamu. Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo nang kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha cokot tugel gulumu rimah-rimah leganing ati kowe.
geluting buta gedhe loro. Cokot cinokot banting binanting. Monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak. Sileungke genti kalindhe. Teka kowe mangkono pangudas maraning yaksa. Yai Prabu, lho. Menika sinten? Menapa panjenengan supe kalian kula? Oh, kok ora Bundarawati kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten. Krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika Yayi Punta. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa, monggo kayangan digawe sungsang bawana balik. Wah! Semar. Manek moyo iki kasinggihan Kakang. Sapa, Pak? Bathara Guru, Gong. Bathara Guru, Gong. Ya nek kok wis mangkati muridé rong do tangi. Kowe seneng karo cangkemku Pak tukunan to. Tukunan jengkulmu iki Bathara Guru ki dong ora. Dong no, aku sekolahe. Ha iya ning kudu guru sekolah. Bathara Guru dewa. Weh. Dewa to? Heeh. Dan iki nek adur suwe. Lho. Mergane keleke papat. Kok keleke papat? Tangane papat ora keleke papat. Entek-entek sabun iki. Bagong menengo sik tak jejeli tungkak cangkemmu. Tak jejeli sikut cangkemmu. Lho. Ani to menantu bapak ora. Kakang Semar. Kakang kowe iki ngopo ta? Piye? Kula sampun ngrumaosi dosa. Kula lepat kayangan Suralaya lebur. Sebabe krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing Kayiwangan. Kosik saeha tak takon karo kowe. Kowe gawe dosa apa? Kowe iki dadi sesembahaning para titah, sak laku jandramu ki ditulat sinudarsana dening para titah. Lah nek dewane we ngawuh gawar ngawur, glewar ngawur pakartine. Mesti ya entuk lelakon sing kaya ngono. Inggih. Ayo omongo jujur. Inggih. Inggih piye? Kula nggadahi kalepatan lupute ndangu kalian para Pandhawa. Pandhawa Werkudara, Janaka lan kembar. Tok dangu nang kayangan kasinggihan. Terus krana wadulipun Betari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados Pandhawa pejah. Kakang Semar. Kakang Semar. Pandhawa sekawan kula cemplungaken wonten ing kawah Candradimuka. Wah, asu. Kaget aku. Pratok ndasmu. Ora pacul cengele tenan kowe. Pacule tak delekke. Ngayal tenan kok pancen ora. Lah kowe nek ora ngentaske ndaraku kayangan ora bakal tentrem guru tak kandhane. Bong, yo melu bapak yo, nang ora anggetak wae antil das. Aku ngerti nek iso kasih do antuk-antuk ya aku ngerti. Mulane ra tak ya ngono ndak ora do tangi ora. Kowe iki upama ana wong miso semene iki miso kabeh lho, Gong. Sing nderek terus ki mripate isih abang. Nesu ora aku. Nesu ora aku. Belum tak laporke apa laporke sapa?
senengane ora. Lah tekan kono piye Tru mbok wis ngenteni kene. Wong awak dhewe iki nek metu esuk-esukan ki wiyaga susah. Mergane ora bubar-bubar. Ya esuk nang kene wae. Ha. Samprong kembar wonten dawuh Kamas, wonten dawuh Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujaring para sepuh padha ngendikake wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Sabaro yen pancen iki dadi srana gone ketemu karo wong tuane awake dhewe. Ikhlasno upama mati ya mati, urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah Tandra Dimuka. Oh. Aku weruh hurup wujude biru ing ora mblerengi loro cacahe monggo akeh-akeh sukma ingkang padha disiksa padha pating jlerit padha sambat njaluk tulung teka iki eneng sukma loro ingkang katon anteng. Wah, iki sapa? Atmajaku nggir. Putraku wong gagah, putraku wong jlunet. Werkudara Janaka kembar. Sira wis dewasa kaya mengkono Atmajaku. Wah, Pandhu bapakku. Oh. Tiwangkara kinggeler mangusa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani. Wah, Badrim Pandhu bapakku ora nyono jebul bener apa sing ndarasake sampeyan isih mapan ana ing kawah. Kanjeng Ibu Madrim, Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul. Kula nderek jeng ngandika. Nggih, Kanjeng Ibu kula nderek jeng ngandika. Kanjeng Ibu kula nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul wonten ing Janarata Kanjeng.
Werkudara kembar Marata Gage midhangetna apa kang dadi pangandika ulun tumrap jeneng kita. Ulun nyuwun mangapura. Ulun wis luput, ulun wis kleru. Nggih wong atuwa kita Madrim lan Pandhawa nyaur lawan piutange. Krana srana tapa brataning Atmaja wekasan bisa nyembuh kasuwarganing wong atuwamu. Werkudara Arjuna, piye? Wong atuwamu wis padha munggah ning kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan. Ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong atuwa kita lan wis kelakon. Ulun jaluk tulung menapa pukulun. Ana yaksa loro ingkang ngamuk ana ing Kayiwangan sirnakna nyuwun pangestu paduka pukulun. Yaksa kekalih wonten ing Kayiwangan Suralaya mila bubrah saperangan Kayiwangan krana kinarya gulung yaksa kedadosan saking nata ngamarta tuwi nata ing Ndarawati kenging pusakaning Dhyana Arjuna Dhyana mung sak glagah babar jatining wujud yaksa kekalih asal mula bukane Ayo amuk. Cokot tugel gulumu. Alah, cokot tugel dadi papat. Kok ya ora krasa wis cilik dhewe kok ora ucul. Ijik mempenge ra jamak-jamak. Sinuwun sampun sami babar jatining wujud. Kula aturi emot, Ndara. Mas Werkudara. Yo. Yai Panengah. Wah, ndisi mudhun ning negara Ngamarta. Yai kadanging pun Kakang mbarep piye? Saksuwening siadi mapan ana ing Kayiwangan. Monggo kabar ingkang dak tampa siadi dijemplungake ning Kawah Candradimuka. Jumbuh karo ngendikaning para pinter. Kawah Candradimuka kuwi bisa niteni marang kelakuaning para titah yen Bathara Guru mung nggunakake rasa sengit kelawan titahe tumulini bagi pidana kelawan titah mau mongko tanpa dosa tanpa luput denining kawah ora kawasa nglebur marang ragane wong kang tanpa dosa mengkono Dimas ya mula gandeng niatku ora duwe niat wani karo Bathara Guru
mung duwe niat kelakon penjangkaku nyuwargake karo wong tuaku. Mula nalika aku manjing jroning kawah ora katon panas malah wis ketemu karo Pandhu lan Babu Madrim. Saka panguwasaning Bathara Guru lan Bathara Guru wis njaluk ngapura marang para Pandhawa. Babu Madrim lan Bapa Pandhu wis munggah ana ing kayiwangan. Wela dalah adikku diadiku Werkudara. Yai, yen tanpa Siadi kabeh mau ora bakal kelakon dudu aku. Nanging Pandhawa 5 cacahe klebu mbarep kakangku, Jlamprong lan Kembar. Kabeh duweni kekuatan anyurung marang wong tuane awake dhewe. Mlebu ana ing kasuwargan lan dadi srana nggone para Pandhawa kelakon penjangkane. Mbarep kakangku, sekawit aku wis matur bocah ingkang di anakake dening wong tuane kudu bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Srana ngabekti kawan wong tuwa lan ndongaake marang wong tuwa yen wong tuane wis ora ana supaya wong tuane disuda dosane ing kala munggah ning kasuwargan. Apa sing ditindakake dening Pandhawa wau nyatane wis kelakon. Iya Dimas. Yai Werkudara gendongen Yai Darmajaya bali marang negara Ngamarta. Wah, iya. Njaluk tulung sapa wae. Pandhawa dijangka patine ora kelakon. Mboten sah nyuwun tulung sapa-sapa. Mumpung sami wangsul dhateng negari Ngamarta, ketoke padha bingar cahyane kelakon penjangkane nyuwargake wong tuane. Ajeng kula susulke wonten ing kasuwargan Pandhawa ben modar dina niki. Monggo nggih kula dherekaken. Madange jagat mungup-mungup paning sak pucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung pun paripurna Ndara. Ya. Pancen bener. Ngendikamu Semar nggih. Mugi-mugi sedaya menika dados kaca benggala. Ya. Supaya sedaya menika kinarya conto ingkang nami putra utawi anak ngaten kedah ngabekti lan selak lan tansah ndedonga nuwun dhateng panguwasaning Gusti
supados tiyang sepuhipun dipun apunten sedaya kalepatanipun lan dipun lebetaken wonten ing kasuwargan ya swarganing donya ya swarganing ngakhirat ya amargi donganipun tiyang ingkang tasih gesang menika kala wau tartemtu badhe dumugi dhateng tiyang ingkang sampun boten wonten ya tuwin lampan menika mujudaken satunggiling pesen ingkang mulya lan inggil derajatipun kagem para pamirsa para lenggah inggih menika babakan jiwa lan pakarti ingkang sae para satriya ingkang jujur lan sabar ikhlas anggenipun budidaya lan wantun ngorbanaken menapa kemawon kinarya anjagi dhateng kaleresan lan tansah nengenaken dhateng bebener ya Semar mugi-mugi sedaya pinanggiya wilujeng miring sambikala mboten manggel ngetunggal menapa sura sudira jaya ingkang retsuh brasa kamilah darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinanggi kula pribadi lan kanca-kanca kula minangka wakilipun nek wonten lepat nyuwun pangapunten nggih Ndara